Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah di syawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila jami'i muzaykhin fi al-Fatihah. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa alihi lan kaluargane Kanjeng Nabi, wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi, ajma'ina ya sakabehane. Alhamdulillah sakabehane puji kulillahi kagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengerani pira-pira wong alam. Khotamah mungkasi sapa ke musannaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono sholawat lan tahmid, sholawat lan tahmid sallallahu ala sayyidina Muhammad karo alhamdulillah fi kitabihi kitabahu ing kitab iki musannaf li qaulihi krana dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rupane majalasa ora lungguhan sapa kaumun suci kaum majlisan enggon lungguh lam yadhkuru hale ora zikiran sapa kaum Allah ing Gusti Allah taala fihi ing dalam majlis walam yusallulan ora donga selawat sapa kaum ala nabihim ing atase nabine kaum illa kana angin ono iku alaihim ing atase kaum apa tiratun kurange barokah. Fa insya mongko lamun kersa sapa Gusti Allah azaba mongko nyiksa sapa Gusti Allahum ing kaum. Wa insya Allah lamun kersa sapa Gusti Allah ghafara mongko ngapura sapa Gusti Allah lahum maring kaum. Rawang riwayatake ing hadis sapa At-Tirmidzi wa Ibnu Majah wa tiratu tawitirah kawazni idatin kaya dene wazane lafat idah iku anak sukurang wa fi riwayatin lan iku ing dalam suci riwayat ilakana utawi dawu ilakana angin ono iku alaihim ing atase kaum apa hasratun nelongso yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Wa intakhulu senajan to manjing sapa kaum aljanata ing swarga. Wa hadza utawi ikilah hadis iku akhiru ma akhire perkara abrozat kang mertelaake hu ing ma apa inayatul kudrati pitulung sifat kuwasa la bihaulen ora kelawan reka mili saking ingsun wala kudratin lan sifat kuwasa. Kala dawu sapa sayyidu Gusti rupane Abdullah Al-Marghani wa lam lan werwa sira ya akhi sedulur ingsun ani ing teman sedulur ingsun iku raaitu ningali sapa ingsun alayak tuba ing yen to ora nulis sapa al insanu menungso kitaban ing kitab fi yaumihi ing dalem dinane insan illa kala angin ngucap sapa insan fi ghadihi ing dalem sesoke insan ngucap laukana ing laukana lamun to tinemu apa ghairu hadzaliyane ikilah takbir lakana mongko yektine ana apa kitab iku ahsanat luwih bagus. Falau zita mongko lamun den tambahi apa hadza ikilah takbir lakana mongko yektine ana apa kitab iku yustahsanu den wilang-wilang bagus apa kitab. Walau kutimalan lamun den dinginake apa hadza ikilah takbir lakana mongko yektine ana apa kitab iku ajmalah luwih bagus.
walau turikan lamun to tinggal apa hazai killa takbir lakana mongko yaktine ana apa kitab iku afdhalal luwih utama wa hadza utawi ikilah laukana ghairu hadza ilah iku mina'domil ibari setengah saking luwih agunge pira-pira ibarat wa dalilu istilah inaksi lan dalil nguasanine sifat kurang ala jumlatil basari ing atase gemblengane manungsa wala yakunulan ora tinemu apa ilama angin perkara kodo kang mesteake sapa Gusti Allahu ing mah wa arodalan ngersakake sapa Gusti Allahu ing mah min amrihi saking perkarane Gusti Allah baina kafin ing dalem antarane huruf kaf wa nunin lan nun intah wis tutuk apa kala Sayyid Abdullah wa kun lan ana sira ya akhi he sedulur ingsun lil uyubi maring pira-pira cela iku satiron kang nutupi wallaha lan ing Gusti Allah as'alu nyuwun sapa ingsun ayakuna ing yen ta ana sapa Gusti Allah lizunubi maring pira-pira dosa iku ghafiran zat kang ngapura wal matlubu te perkara kang den suprih minal ikhwani saking pira-pira sedulur iku asafu ngapura anizalali saking pira-pira luput wal afulan ngapura anil ilali saking pira-pira alasan wa satrulan nutupi liza nopo ladan liza nopo ladan ladan ladal kholali ing dalam sandinge cacat faina nakso mongko teman setuhune kurang iku zatiyun bangsa zat wa taksiru tai pepeko iku sifat ingsun wal bahsu utawi wal bahsu utawi sembrono iku sumati tetenger ingsun wal marju utawi perkara kang den arep-arep miman saking wong itola akang ningali sapa man alaiha ing atase zalal ilah fi hadzal kitab ing dalam ikilah kitab iku ayang duro yen to ningali sapa man ilaiha maring zalal ilah nadra iktifarin kelawan peninggal ngapura wa yurhi lan yen to nglembrehake sapa man alaima ing atase perkara fiha kang tetep ing dalem zalal ilah azyalal astari ing pira-pira nglembre pira-pira aling-aling fasad rumangka ta nutupi kumin topi adil kerombi saking wateke pira-pira wong kang mulya wa idharul uyubi utai mertelake pira-pira cela iku min adatil liami saking pengadatane kebiasaane pira-pira wong kang winada famuna mongko mugi paring kanugrahan sapa man alaya ing atase ingsun bil istighfari kelawan nyuwun ngapura nyuwunake ngapura wa huwa utai istighfar iku atamamu sampurna wa ana utawi ingsun iku ainul malami kahanane wong kang den wada wal malamu utai wong kang den wada iku layulamu aja den wada sapa malam wallahalan ing Gusti Allah as'alu nyuwun sapa ingsun wa binabihi lan kelawan nabine Gusti Allah atawassalu gawe lantaran sapa ingsun
an uhilla ing yen to manggonake riyen ya an uhilla ing yen to manggon sapa ingsun mahallal qabuli ing dalam panggonane den trima inahu teman setuhune Gusti Allah iku khairu ma'mulin luwih baguse zat kang den arep-arep wa akramu mas'ulin lan luwih mulyane dia lan luwih mulyane zat kang den suwuni Haza wa akhtibu fi baruya Haza pahamo siro ing ikilah dawuh Pahamo siro ing ikilah dawuh Wa kun ya akhi lil uyubi satiran Wa akhtimulan mungkasi sopa ingsun bima kelawan perkara Ruwiya kang den riwayatake apa ma'an aliyin radhiyallahu an Amin Anahu teman setuhune Sayyidina Ali ku kola dawuh sapa Sayyidina Ali man utai sapane wong iku ahabba demen sapa man ayuk tala ing yen to den taker sapa man bil mikyali kelawan takeran al aufa kang sampurna faliyakul mongko becik ngucap sapa man akhira majlisihi ing dalam akhire majlise man au hinayakumu utawa ing dalam mangsane jumeneng sapa man Subhana rabbika rabbil izzati ing subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Qala dawu sopal muallifu qad ubtudia teman-teman den kawiti apa bita'lifi hadzal kitab nganggit ikilah kitab fi yaumil arbi'a ing dalem dina Rebo sadisa asaro ing dalam tanggal 16 min syahri Zulqa'dah saking wulan Zulqa'dah sanata goin ro ain wau ing dalem taun goin ro ain wau niki simbol-simbol goin niku 1000 goin niku 1000 ro niku 200 ain niku 70 wau niku 6 1276 bahwa fakola nocoki apa farogu rampunge hadzal kitab ala fasri zakat yang atase fasal zakat yaumal khamis yang dalam dina khamis al akhir kang akhir bin syahri sofarin saking wulan sofar bahwa fakola nocoki apa farogu rampunge hadzal kitab bitamami kelawan sampurno ala fasri siyami ing atase pasal siyam lailatul isnaini ing dalam wengine dina Senin salah khazalika syahri ing dalam akhire mengkono bulan sanata goin ro ain ya gini sampean nopo goin ro ain nopo di ain wawu nopo ain za goin ro ain za goin 1000 ro niku 200 ain 70 za niku 7 1277 setahun wa utawi goin ro ain za iku alfun 1000 wa mi'atani lan 200 wa sabuna 70 wa sabun lan 7 bin hijratin nabi saking hijrahi kanjeng nabi al hasyimi kang akeh wirange maring Gusti Allah ala sahibiha iku ing atase wong kang nglakoni hijrah afdhalus sholati utai luwih utamane salat wa taslimi lan salam bi aunil latifi kelawan pitulunge zat kang lembut al halimi kang aris waktal mujawarati ing dalam wektu nenanggani bimakata ing dalam Makkah al musyarrafati kang den mulyaake fizikoki Tobri nopo Tairi Tobri ya ing dalem dalan cilike omahe Tobri ing dalem dalan cilike omahe Tobri jala muga-muga dadekake hu ing hadzal kitab sapa Allah Gusti Allah nafi'an ingkang manfaati lil basyari maring manungsa bijahi sayyidina kelawan lantaran
pangkalte Gusti kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al badri kang kaya wulan purnama al-fatihah. Sarhasilaru Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sarhasilaru